Coba ana wong lanang kok duwe bojo cerewet banget. Esok konser, awan konser, bengi konser, sore konser. Katak. Wong lanang kok njaluk menangi dhewe rumah tangga yah mono yah mene aku dadi wong itu nggo kala-kalaan. Nek maringi dhuwit mblanjani meng sithik, tapi nek masak ora enak aku sing dinesono soni. Wong lanang njaluk karepe dhuwit kan saiki apa-apa ki sembarang-barang ya larang. Rumangsane kene dadi wong itu lek uwet-uwet dhuwit wis ora karo-karuan. Ngene iki wis rong minggu aku duwe utang nang toko ngarep sampe arep blanja nang kono ora wani. Dajal ndekne sing nang pasar dhuwit sakmono ku cukup-cukup kanggo apa? Lah dhuwit nek kecekel wong wedok ora mung kanggo blanja tok. Anak jajan yang nganggo dhuwit kuwi genane tak nggo bayari anak SPP yang nganggo dhuwit ki, TPP ki yang nganggo dhuwit ki. Wong lanang ki pancen njaluk sak karepe dhewe kok genane gelangku kalungku didol kae gawe modal nyambut gawe. Jarine lek wis panen arep ditukokno meneh, nyatane saiki bar panen sampai saiki ya urung ditukokno.